mendak lon toto trapsilaniro ngejumakan astaniro kali pisan yang ngantiko magawe pronto yen ngandika magawe pronto aduh Gusti tingalono ing aku geksak dulito kaget aku tak kira karnaval karnaval apa pak? Lah kok ada orang nyandang munyuk munggah ada yang padukuhan karangka dempel iki piye Petro kosek toh mbak dimat kesek toh pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai ingin menopo paduka supe dateng kulo kiai kok sik toh, kok iso guneman toh? Saged toto jalmo satata ning jalmo wanta aku biyen tau duwe sedulur tau serabung karo aku pirang-pirang puluh tahun suwene wujudnya ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe ki? Sumitraku biyen alah Sariman ngawur bapak Sariman biye animan lah Petro ini ngomong orang cepin pecotet aja nolok garing keling ngalur aku iki anoman nek ora kleru lho pak ini ngapa ya isih urip iya apa kowe anoman Kiai Semar leres kula ngabdi pun anoman Kiai kula pun senggono kula pun mayang koro Kiai Semar menopo tasih kemutan anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki Maha Agung Gusti iki Maha Ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning sambikala kemarin lu ngaturakan sembah apa ngabekti ku lu kunjuk Kiai Semar iya tak tompo pengestuku tampan ono ya man lu pun dinggo jimat paripin daya noling kasantusan bener bapak anoman anoman lo gareng waduh samet man pengestri pun kiluran lo gareng ilu jeng bekti ku lu kunjuk kilura iya tak tompo pengestuku tampan ono lu pun dinggo jimat paripin daya noling kasantusan prayogakno ya nuniki sampun boten kirang prayogi selamat man anoman kilura Petro wilujeng kilura bekti kula kunjuk ya tak tompo pengestuku tampan ono kula pun dinggo jimat paripin dalam ning kasantosan sapa karo kowe sing ngancani tekan kene kilura Petro kula namung piyambakan lah terus dulur-dulur kethek biyen sampun sami pejah wo mati kabeh sampun kok ora ngabari kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petruk kalian kula ana garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kaya wis mati sampun kilura terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula wah jan kok ya umurmu dawa to man pengestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang kilura syukur syukur
prayogakno ya man. Lujeng ning sami kula mboten kirang prayogi ki lurah. Kowe slamet nyok. Lho kok. Mbok yo man ngono apa mengko nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok diundang munyok kok ora ento. Pangestripun ki lurah Bagong Wilujeng, ki lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep nyok kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyok diundang nyok aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyok ki jumbo karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur, syukur. Wah, jane isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya ijek wuto. Tasih. Ora ono sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis, nek ora olahraga, wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel Ki Lurah Semar Bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya, iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa Anandang Rudatin pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula Anoman mula padinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora keduga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Bilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan dika parenga. Kula boyong wonten garing Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar mboten keparang tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya Semare koten prayitna smuriris Semuri resiko balik titi yoni kondo yoni Trisonyo purnomo sasi ing bong Dere ngantos paripurno pangandikanipun sang Anoman ya sang Senggono Dinampi nang Ki Lurah Semar Badranaya Datak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumunur Kinopati Arya Sekene Kadya Kagiat Kang Samya Mulat
blegegegeg sadulita mel mel. Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Gong sing ayem dadi geger, gong sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon, suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban Wilujeng rawuhipun Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ora kena mati Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Nala Gareng gak tampa pangestu tampan ngono ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripe. Ndara mati Sengkuni bekti kula. Iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pangestu tampanane ya Petro. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara mati Sengkuni bekti kula kunju. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanane. Kula pun dinggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunju. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe standak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajat ing kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu tampanane ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni kuwi pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ming ngomong apanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pemban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ing dadi napas sasat ing dados riwe, wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tau coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, deg, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti.
sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng Gorongstina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yang perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Prasata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking go. Metrok piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki dhuwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Loh, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halen. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat
kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuto karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula andhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek, kok iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong, niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokian bebangal. Ora sakokian gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bagawan Drona. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa sago bumi angos karang kadempel Semar Bathranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kosik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakaremu sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina.
negara utawa karang kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembongku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang ngrasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kademel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wani. Petengane wani, padhangane apa meneh? Rumangsane. Iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, neng ngono wis pancen wani karo Bagong terus. Sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sama Panangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Bodronoyo. Pancen tak ajangi. Neng tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kademel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kademel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaban amu. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jeneng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah samaran ngopo? Lho, nek ngono kuwi wani karo Bagawan terus sing tau wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bagawan Durna. Ora ning kene papan wong netir kan dedayan. Kowe iso ngalahke Bagawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyo negara Gustina. Oke, oke ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Bodronoyo. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelangkai kuandane Bagong, metu jawa, biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh ku ya rape, dosa mana? Paham ora weh, paham nah, saiki abie nek tantang-tantangan aja muni metu jawa tantang, ayo nanti wong neter kadek dayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter kadek dayan neng njaba ayo ah kowe mesti metu njaba e ayo neng pelatan Karang Kademel ayo tak jereke lengkane kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere neng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsu Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Ha piye Pak, troke wangi tro? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon wangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi.
aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong ae, Tru. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Kelurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tase dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil, lho ta. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestakaken dawuh. Kilurah Semar. Kula badhe mbelani Kelurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun Senggono. Sing ati-ati ya Anoman mriki mistaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Dhewe njagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangli awan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi saka karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang Ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake sudah kekuatane. Ngene nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omong iki. Wah, oh, deg-degi aku tau kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tra? Planning ke depan. Maksudnya planning? Mbok dhewe pikiran
kedepane iki piye duwe kegayuan utawa rencanane iki piye ngono. Ngene nganti anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, ora usah kuwatir, wis. Nang nganti anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mungan mengen mungan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ha ya wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha ya wis ben karang yo garing ngiringkeh kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh Petro. Nom-noman Karang Kadempel dilumpuke ora usah melu-melu kok ndak malah kesem yo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nene nggih, ngestakaken dibau, Pak. Bawa bare kondur mlebet wonten ngri ya, Pak. Eh iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Eh iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba, kon ngunekke gending. Setia tuhu. Oh, tuh. Setia tuhu dengkulmu melocot kuwi ra. Durung mulai rimbane kok setia tuhu. Santi mulya. Santi mulya terus. Heeh. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Dolele dolele telelo. Dulu lihat ya. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Ngijen apa? Ngijen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekone. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset. Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ora iso, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeger, kowe iso mbeger. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek.
Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mengap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo, kabeh. Udu tai. Ya dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke ta ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tabuk lho. Dilek. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbekel. Wah, tok edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajine anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo jangkepe ming cilik. Koming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedhek cedhek. Anu genine ora nyambung. Businge ngupil. Ngupil dengkul mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sura mlecet, jaya mlecet pancen bandara. Ah!
Ayo, canda ora we. Kok melayu ngopo, Doro-doro gati? Aku wegan yang muncul kowe. Heh? Aku mon yang muncul kowe. Leku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendluwo. Gendluwo kalau bojone slimbit. Hmm. Bojone Gendluwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, leku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni Gendluwo sing slimbit kalau bojone jenenge. Ayo ayo ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane aku lho, sani gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Iya, iya. Tiban tanganku jeblok jadamu. Waduh. Yo. Iso ngalake Petruk bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ini kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Lho? Lah jenenge anake Semar kok rampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu dibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping telu la kunangan. Iya. Elok cilah apa ta kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco modal weh semplot cilamu eh dia tiban cetok iya pusaka kamu aneh-aneh tuh apa aneh-aneh aku pusaka kamu nek golek tumbak oke kancane gelis oke kancane iki cetok oh tau nggo mateni tukang ping babat iya edan lah apa-apa ya tukang rasalah barang kok dipatek hubungannya itu apa wayang kok karo tukang tapuk Kiai Daimatu sandal candal jepit ini lagi kunjupan yang masjid oh. Mulanya ini udah hilang ini kue-kue ya sing nyolong matek jadi aku Petelo Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dulma gati pelangane pacata-cata kula ning nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh ning nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajir. Halo. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ping klebuane dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ping disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantinge ngalor ngidul ngetan ngulon. Pejah kula, Man, Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Ya,
nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol tak kira lanang e lho tak kira kowe lah paman cengkule saiki tepungane walok warok dengkulmu mlocot kok warok bewoken kan walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dir mati aku. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata tangan Noman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman nganti kowe ngayel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Eh, sampe naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki pati. Weh lah, malah marang krik, mati. Iya, ora. Ora, Pak Tratap aku. Ora marang kowe iki lah dadi wong menangan e wajah. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, sengkune dalem Pak Guru, ngono ya. Ajar izin aku. Aku ki izin, Ga. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkune. Mbak Guru. Kelas piro, Li? Mbak Guru. Kelas 3. Lho. Ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kurang ajar ya.
murid kok seneng ini jenroke bu guru? Rakti pepe pak guru. Oh kita apa cengkuni? Kita jepitane. Cengkuni? Dalam pak guru. Iso nyanyi? Saget pak guru. Seneng ini lagunya siapa? Roma Irama. Siapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagu dari Roma Irama. Sekok ini tekan kono rombongan kula wong-wong greman telak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ngapa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak guru. Yang ini apa namanya? Du-sel-sel-du-sel-sel-mi. Pak guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau pak guru kok sembrono. Ayo melaku rono karo nyanyi. Du-sel-sel-du-sel-mi. Pak guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Du-sel-sel-du-sel-mi. Pak guru. Yang ini apa namanya? Wah, gue mantep bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik pate main-main dik pate pripun sampeyan niku pate lho kok dadi omongane kaya ngono nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kulo ra isin lho kulo niku kanca sampeyan adat-adat saka Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kulo niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku dipresani bayake kok piano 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 main-main piano dik pate. Orang isin-isin gitu sama ini ku mantep, pangkatnya dua di negara ngasih lah kok tadi nyonya-nyanyi sangat berdewe bermain diringi dek mantep, ampun kaya ngeten wah, ini berarti vokal gawe ini poro-poro kawan piano main bermain diringi dengan piano bermain diiringi dengan piano ding dong ding dong ding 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 ding. Waduh kibote Yamaha iya hei jangan di wong tuan apa bocah gerangan gerangan. Kalau tekan ini mergo melu sampean kok piyona piyano. Lha ning diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak benake dhewe ora. Piyane main-main. Coba dulu yo melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Sasal ni. Panjen Petruk. Pono kawan. Sakarepe dhewe piano main-main piano wah keparat canda dadi wondo pan wah thank you.
Betro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong Kendel niku enten iki. Bangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Yo. Nggon buri yo kena. Nggon dodho milih yo kena. Yo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggojeget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo ayo. Buri kok piye nyo? Iya ya aku ya wani nek meng koyo ngono. Ayo ayo. Wong buri kok piye ayo. Lho kok meng gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimate. Buri kok piye nyo? Lho, dodo kok nyo. Ngono lho. Ayo iki ya iya kok. Nyo ayo. Buri kok piye ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nyo. Lho iki ya iya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Buri kok piye nyo? Buri ya buri nyo. Ise. Ayo, dedek ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lihat yo, ayo. Mengkari manut supaya ora keselawake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Yo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Kok rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Gujer wong e lho. Nyo. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto-toto. Pasang kuda-kuda! Kuyo tegel mentok ya, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ya, ora. Lha lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Rekak e arep nggugah dosa sono malah kesel jombaya Kakang Prembanturna. Cepate, mami ya, kopi apa?
Durnaina panalingan lumajaring ratri lenang gak jangkanira kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Ong ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane nggih Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula turing ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padhaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Niki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas palu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong salaminipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Ya to Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badraraya. Thank you.
sikron dedeng gayung ngakoso siro risang romondoyo pati ono yak sokong cangro marani wil kata sini nyuwun sewu kiai kilurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik kula ngajrikan Begawan Durna anggenipun mligo kiai Cundo Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula ora Semar menapa nuwun sewu ing ngabdi pun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawu aku kuwi aja nganti banci ndemban siladan aku aja nganti disengguh yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten ki lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing nusa Jawa kene mekaten ki lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marteng jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kirula Petruk kula nyuwun pamit. Ya ati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih kirula. Kirula Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kirula Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik Man. Dipun utahaken mangkira mantun dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh, inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ngati-ati. Nyuwun pamit lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Koto Dian Gatut Koco Tinon Tinon Mapakar Kosuto Ong Tegapiro Kresno Parto Maneher Sakti Niro Ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake narika sapa jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badrana ya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatutkaca uga kudu matur mengkono marang Pundin Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku banci ndek banci ladan. Sampeyan mang matur pepunden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen Pundin Pandhawa ora percaya marang aturku,
sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengguno Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Siduwun Darawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gusti dereken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dawuh.